Nyong aku ditabui pernah ikan Chandra bilang waduh Nyong bener be biasanya nyong ditabui cangkem biasa. ayo Reng komentar Reng Ya yang jelas itu tuh bersatu saja. siap Orang kelambine ungu kok. Primen Reng. Dan niki ungu sanes perlambang biasanya kan kalau pemuda-pemuda sekarang bere ungu ke identik dengan warna randa. Kebanyakan seperti itu. Tapi kan sih generasi Anda semakin di depan. Kayak bunda. Kayak gue bukan. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bunga aku nekene Petro karo kae primen Reng Kang Bawor. Ya ora bunga apa kon susah kok. Ya maksudnya bunga ditokaken disampaikan kok kena bunga bareng-bareng. Iya. Bunganya kepriwe rek? Lah ya bunga nyong nang kene nuwun sewu sek ngormati niki jere bendara kula niki nuwun sewu janjane ora kena ngomong. Primen sih. Kepriwe niki maksudnya nyong wis di WA aja ngomong sing pinten lu kuwe. harus Amerika Yang ana wong anu pelawak yang tugasnya derek-derek ya rek. Ya maksudnya nyong kan ngemutaken Ngemutaken, ya. karo Iya. sing tengah. Ora aja ngomong sing telu. Kon aja ngomong ping telu iki gue. Wis di WA. Lah niki nuwun sewu mugi-mugi lantaran Mas Kiai Tunjung, Ya. nuwun sewu niki mboten napa nggih nyritakaken masalah niki alit niku sanes. Mugi-mugi mawon Gusti Allah niki paring pituduh. Nggih katuran kagem umatipun Kanjeng Nabi Muhammad mangke sing saged jlentretaken niku Mas Kiai Tunjung. Lah nggih niki babagan masalah perjodohan. Tur dalu menika paring dedonga moga-moga kemawon Mas Tunjung anggenipun sampun gadah napa nggih sesandingan niku dadosaken keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi samangke badhe dipun paringi putra-putri ingkang saleh lan salehah. Nggih Nek mugi orang ketukar ya tur. non Nek orang ketukar. Oh ya anggere nyong ya ketuker ya anggere nyong. angger Kang Bawor ya jawab anu wis ngerti-ngerti anu ne kaya ditukar tuh. Orang sampean ngene dheweken apa enggak? Kanyong yang gawa batir, Sabar. yake gawa jodoh. Nyong anu rek, nyong krungu kowe gawa anu lawak jenengane tembelah apa to? Nyong bodohan. Oh wis ngomong Sing ngene manusia percobaan gini. Gagal produk. ya nuwun sewu badhe pun tinimbali. Sekarang kamu enggak kayak apa? Ini kan apa malu Ini sampean? biasanya mbok kayu ciblek waru doyong. Ya baru doyong ya bener. Yo cocok waru doyong. Enak, doyong dah. Oh. Ayo mari gender komen banget ya. Komen banget yang karo ge mancing bareng. Ge ya melu grup dinas perikanan. Kira-kira kalau mau pancen kayak gini, berarti iwak apa yang kamu bawa? Ya iwak cupang. Iwak supang ini bakal. Iwak cupang sih jadi tapi warnanya main ya warna kayak barang. Wong yang anu perikanan apa bae. Patilannya kuat apa orang supang? Yo ora tetep sih bangsane anu kating dong kuat. terima ora Brek Kating ngelopet tok bae, mare kena abu. terima ora jalan iwak jubang Aja kayak gue, Bawor, Mbok. ayo sing ngomongnya bawor Bawor kan bae. Kelingan. Kelingan kepriwe lah. Ngomong ke anu apa Mas apa dan Mas Tunjung ping telu dan jenengan ping pira. Aja ngomong kayak gue tutup nas lek. Sing jenengane orang apa ya? Orang mawas diri. Orang mawas diri. Lah ngarani tanggane dheweke ping pira sing ngene. Sing ngomong ping kon aja ngomong ping telu sapa. Batirmu. Lah terus sing ngono aja
Mbok. Lho iya, Brek. Maksudnya nyong kan ngemutaken. Kae sing ngomong kok ora japing telu matane. Soalnya wong ngomong kayak gini Brek. Kepripun? Mau sih wis dirembuk nang jero, jane kok rasa ditoknane wong iki bola-bali pada wadan-wadan kene nyung pesen kok. Wong tua tau wangsit, dadi pengantin kena seneng. Ning aja seneng dadi pengantin kuwi artinya apa, Rek? Oh, Tulung bedarna, aku sih sering melu kiai. Dadi pengantin seneng ning aja seneng dadi pengantin kuwi artinya apa, Jajal? Jajal keprimen kira-kira Dikasih kulit dek kiai itu. Anu dibalik gue Rek. Bisa-pisan dari wong iki ditangkap karo ciblek Jajal. Jajal kaya ngapa dijrendreng nang hadise kok nang kabareng. Sokeran, Ren. Wani ora, Ren. Oh, aja ngenyak lho, Mas. Lah, iya. Arep ketune muda kayak iki muda kayak iki. Orang lamben, tapi kayak Islame nemen. Rok bunyinya nyok. Oh, gareng kaya kesoten. Wong kira abe pinter ya. Rek. Lah mulane kok Sing garing gue kira gak bisa. Ya pikir garing kira klebok nang kotak di sini ora fokus ya. Ya nyong melu banyak. Oh iya. Ya anggere pada bae mlebu dari dalangnya sing ngadeg ngene. Ya film ngene. Dadine dagelan lima. Lho kok jagong tok wis lucu kon mawi Ya ngadeg. ora nek jenengan ki. Lah kok urung gue. Abresek. Ora keprimen iki. Mongkon ngadeg mau ora ngadeg-ngadeg lah. Ya wis ngadeg. Oh kena. Kuwi iwak cupang. Ayah jangan kayak gitu kamu ya. Ayah kita tahu seneng karo anake nyong Bima ora keturutan. Ya enggak nek Bima karo ki ya manake tuyul lah. Ya, jenengane mendisiti. Wah, bahasa berdisi apa lah. Kok dingin? Apa Aku ngerti kok orang Jakarta pancen pinter bahasa Indonesia. Tapi ya jangan bahasa Indonesia mendisiti lah. Loh, Nyong kan tahu lagi nalikannya lah. Pas kita bertemu di Jakarta, berpertemuan di Jakarta ya. Iya. Ya kamu kan tidak bisa ngomong Jawa. Nah, tapi kan kamu juga belepotan ngomongnya. Kalau di sini ngomongnya bagus banget dalam botol. Aduh, di sini hawanya panas banget. Aduh, penter lagi. Terus melebu mari kamar mandi nyong yang menang baik. Mas Gutur arep padus ya. Ya ampun, airnya bening banget. Di sini dingin sekali. Ya ampun, aku mau mandi malah ciduknya tidak. Tiba kali batukku gue. Orang bahasa Indonesia ku situ. Gue mas. Tapi Iya. anu Loh, iya. kepripun? Beriwe. orang lebih makna gitu karo kairi ya. Sing ngarane ciblek ayu kemenanan. Ayo deleng Kang Monas. Alah banget lu. Bawor ngomongnya wong iki sengak banget karo ciblek. Sengak banget. Jadi dua masalah apa Jajal? Jadi kayak dia, Kayak biasanya satu ngomongnya tuh. mandan sengak kan kencot nyong. Kayak gue. Oh, lah malah kencot kok jengkelnya mari gini nyong. Mari sing ndek omah. Coba sekarang biar istimewa. Dek, tunjuk nah supaya naik mari panggung dah. Men diterang nang gua sing nyok takon mau. Ya. Iringannya ambo. Mas. Ora pengantin lagi tabung. Sekalian bisa rimbit. Rasanya pengantinnya sih nang kapan ya. Monggo Mbak Ani. Nih, tunjuk sampean buka sejarah ini. Monggo Mas Kiai. Wis kiai ya jangan tapi aku mengaku Mas Tunjuk gue wonge ganteng Gondong banget. Cara wayangnya Raden Janoko. Angger Janoko. Padahal jano kok bojone akeh. Berarti angger Janoko kuwi sintane. Ada cakete Durga. Nggih, arek pripun? Sinta.
Jangan iki warna sebat. Oke, mana seberajera. Badak puying. Ya kena banget. Dul, anu Seneng banget kok kena. cibleke dadi mboro semboro. Rising lah ngomong karo wong kencoten ya men. Bisane sampe ngerti kencot. Bisane jadi ngerti kencot. Mangga Mas Kiai. Ini anggone kubahnya. Wis ki iki. Rimen ya tunjuk rimen. Jane kan anu ping telu anu apa maksudnya orang itu. Aku be ora mudeng kok. Nah iya. Yang anu Gareng jan pola-pola gareng. ora masalah kayak gue Dimas. Sing jenenge percobaan ki anggere urip telu pancen urung manut. Ora ngasah Cerewet gue iya. Dek, aja barang madani lu bukti lu kan Reng. Maksudnya Reng pengen diro apa Reng? kula pun sportif. Kula pun sportif beane jenengan di kula aturaken aja ngomong ping telu jan. Kayak diomong-omongaken. Ya sing kidul sing marah iku. Ora apa-apa wong sing ngomong sing kidul, ping telu kenalan luwih ping 4. Iya. Bener. Enten pengendikan seperti ini. Gimana? Ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Tabarene maning aja ngangin beher. Dikelapaki. Ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Jadi nyong karo Rika kepengin merencanakan sesuatu. Rika merencanakan sesuatu, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang menjalankan itu semua. Bisa jadi Ani Nurul Lailia adalah yang sudah tertulis di Lauhul Mahfuz untuk saya selama. Nah, niki sampun kaula Orang wong lanang iki ngeri gombal iki. Nek ora ya Apa maning anu senjatane kaya ngaji. nek ora kayak kuwi ya ora kenal lah apa-apane. Oh kaya kuwi ya. Wong nyong anu ngindek-ngindeke Bunda kaya gue. Nganggo hadis. Sing paling penting Mas Guntur, Mas Hukum, Mas Eko mencetak sejarah baru bersama bahwa semua dalang itu bersatu untuk Rukun. bersama di era ya dikatakan krisis tetapi ya tidak krisis ya Mas. Dan ini semua alhamdulillah belum mengatur untuk balik panjenengan. Aduh. Yang boleh sulukan belulang rene kau jalmo wis main-main. Aku jane mau nyaman dan mikir. Aku mau dan mikir dening main teman pada ya. Karena anggar ngerti kayak gini nyong sulukan ya belulang rene kok. Mas. Terima kasih. Wong iki sing streaming ana 2700. Alhamdulillah ora dhewe kan. Mulane kowe maune ya rumah tak pikirna terus barang BA perjanjiane panjenengan semua Laura Sidalah. Eko. Be amplope ipok namanya. Gue sih mending nyong malah orang gak upload. Nggih, pun. Niki wonten lingkungan pondok pesantren. Ya. Wonten mriki wonten pondok pesantren PPRTU, terus PPRT, terus wonten pokoknya apa-apa pondoknya. Luar biasa. Niki dulu sewu datang bawa masayi. Niki bot-botnya moro sepah kula kali mbak kula nuruti putune kepengin wayangan. Oh gitu ya. Nyuwun ngapunten datang sebagai warga masyarakat Sirau dan menghilangkan mitos bahwa katanya kalau Sirau wayangan hujan deras. Alhamdulillah malam hari ini terang. Berokangan. Masalah anu Niki bukan karena ampun sinten-sinten, ampun dongane panjenengan sedaya. Amin. Kuwi anu dalam telu suci-suci, Bang. Usune sepanci. Tapi nyuwun sewu lho, yang usulake sing urung tau nglakoni dalange kok iki lho. Lakoni kok. Dalaman. Iya ngono. Dalaman nih. Yang perkernya dalamannya ketukaran. Kalau lewe nggak rasanya paling gobol. Acara ibu lah isin. Isi itu dah berkemenangan berora ya dalam mas. Anakku mriko kena kok. Aku nyuwun sewu, Karmin dene ora tekan kene nguripe. Nggih nuwun sewu Kang Tarmin iki sek mboten sekecok, nggih sek greges niku. Rek, anu Iya, Pak. sikit jenenge udukan Tarmi. Siapa? Ahmad Irfan Bahtiar. Yang ada di dalam YouTube kan jenengannya ganti Ahmad Irfan Bahtiar. Berarti tidak mengurangi rasa hormat. Ini nanti bubarnya jangan terlalu. Nggih, karena di lingkungan pondok pesantren. Berarti jam 1 aja nanti. Oh, betul jam loro lah. Orang yang ya juga Tarmi bareng.
Juga Mas Koko, saya terima kasih untuk Mas Bima dan semua teman-teman Chandra Birawa. Matur nuwun Mas Ki. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun tok. Aduh wis diniati lah. Oh Ikhlas dunia iki. Ikhlas dunia. Apa-apa nggak wis diniati ya kan ikhlas aja ngomong. Kowe ikhlas temenan kowe. Sinten? Kowe. Lah apa maning karo jangan juragane kuda. Ikhlas banget. Alah brek lah. Bane amplop ciblek di soek maning kowe. Oh anu arep dionggi aja. Kira ora ikhlas. Mulane jajokan bahas masalah bayaran. Atur cara bareng ki duit nomor 6. Bisane. Iya 1 tekan 5 Pancasila. Oh, Oke, Mas Gareng, ini sudah dipertanggungjawabkan masing-masing. Ya, nanti Mas Guntur tanggung jawabnya Pak Kajianto, Ketua Bupati Kabupaten Cilacap. Nanti, Mas Durun, nanti Mas Eko Suwaryo tanggung jawabnya Mas Adi Wijaya Supardi dari Bandung. Nanti Mas Kuku sih njuk busapa sih tanggung jawab. Cuma film kapiran deh, terus bawa pasukan berani mati, beri bayaran nyungurung karuan. Iya, semoga bisa. Nah, tinggal juga kita ngelorong kita tanggung jawab siapa? Ya perlu terus saya tanggung jawabnya Mbak Ani kan amplopnya aja. Oh iya, Mbak Ani. Iya Mbak Ani kan. Gareng sih biar tanggung jawab siapa? Wah, masalah bareng gampang Mas Kiai. Nah, boleh double ya kena double. Terus apa? Ada Pak Kajianto. Oh, Nek yang gampang. Harus ora kuwatir nyong ora wedi senapa penonton pirang-pirang nyong ora gergerdus pokoknya. Oh, harus toleh-toleh. Ayo enak ngumpul. tapi Mas Dalang iki dribble sing ramu kula mboten mengira kathah banget iki. Ora basane kepriwe jane mboten mengira. Oh, iya bener boten mengira Bang. Niki nuwun sewu Mas Kiai Nunjuk. Niki kathah sangat dalu menika ingkang live streaming ugi saking Chandra Birawa Official. Aku begumun kalau streamingin Chandra Birawa orang tahu si nonton kurang yang mengatus ya. Ya tolong anggar bayaran nyong ya dibayar. Niki saking itu ngatus nih. perwagi pimpinan Maman Jaka niki nggih saking Jaka di Bandung dan mewakili paguyuban seruling Mas pimpinanipun Bapak Dr. Insinyur Adi Wijaya Supardi MSc Satria NKRI ugi paguyuban Banyumas Satria Genta Sentra Mas Baraya pimpinan Sutarno AJS terus Iwak Walet Mas niki ugi ngucapaken selamat menempuh hidup baru nggih. Terus Pasangan Ki Dalang Raden Kunjung terus nomor rekening tertera nomor rekening. nggih. Nomor rekening sampun urek-urek nggih. Niki rek keluarga Pak Haji Warto rawuh dateng iki. Nggih, alhamdulillah. Oh, Pak Haji Warto, terima kasih Pak Haji Warto. Gamelan kali salak. Gamelan Mas Dino rawuh. gamelan kali salak. Sing Sing saking Tegal nggih rawuh. Sinten? Carita. Mboten pundi? Oh, Carita. Lho kene Ngene kon munggah karo Mas. Carita nggih rawuh pundi ki? Semuanya dalang-dalang Kabupaten Cilacap rawuh dateng Mas. Karena penasaran apa ya gimana ya? Penasaran. Mungkin Mas. Jadi anaknya duit ki kabeh pada perasaan. Penasaran. Ternyata beda kubu, tapi kalau disatukan juga bagus ya. Alhamdulillah reng channel nyong ya, channelku Gunturyanto mencapai penonton 40 juta, 750. Hebat sekali. Luar biasa. Ora nggih. Apa? Nontonmu pirang iki? Nonton ini mau pirang jereng ini? Ada loro. Ora. Kok kosong. Ya udah, orang kata selagu, selagu kira-kira Asiman dan Menak apa Mas ya? Nggih, Mbak Tejo niki, Mbak Tejo. Nggih, Mbak Tejo nggih rawuh kali Mbak Ayu. Terus Mbak Priska. Niku badhe nyumbang suara. Oh gitu. Nggih, badhe. Lagune sing anu pelok apa? Anu mawon, mungkin sinden mawon mboten angsal ngadeg. Oh, sidenya nggak boleh berdiri. Kira-kira Niku kurang ngadeg pripun? ya kan nek ini kan sempurna semua. Nek cara nyun sewu syahwate kumplit. Jare nek kaya sempurna kowe ngadeg lah jebulan. Badi lah nyumbang. Ora sempurna nggih. Saderenge lagon-lagon oh iya wis Nih, Mas Gareng, niki nyun sewu lho, Mas Dalang Sedanten. Acara ini tidak akan terselenggara tanpa adanya teman-teman gelidik yang membantu. Oh iya. Pak Fatah dan teman-teman semua. Biasa. Pun monggo lagu niku napa? Kula pun nggih. Main lagune ya. Burung. Niki Sing paling penting
Kula nyuwun didongaaken sedayanipun nggih. Ya untuk doakan wong. Dunia akhirat tinggal pinaringan putra wayah sing soleh lan Amin. Amin lah. Wis cukup bisa tok maning wis ya. Kemawon nggih. Sing sehat-sehat ya. Amin amin matur nuwun matur nuwun. Ya, wis. Kula tak Pokoknya tak lubarna. Karo siji. Lebar luar. Pamundutan nggih. Kodang. Nggih. Reng, nyontok takon karo kowe. Lebih wen. Lho kan nang kene kondangan apa ora? Ya takone mari ngono maning ganti blek ya. Nyonya sing sewu kelalan ngeling nang bari ora kesenengan apa karo nonton wayang kowe lho Reng. Kondangan apa ora kowe? Wong disuruh ora kon kondang. Jere sapa? Loh, nyonya sewu. Hadisnya jelas. Nang Sahih Bukhari. Nah benar. Hajatan sunnah. Jadi pembarang gawe hukumnya sunnah. Kondangan hukumnya wajib. Nah, disuruh. Lah kok disuruh kok? Sampai sing nyuruh. Imam. Lah, Pangan kucing, Mbok. kaya kowe jenenge kondangan ke wajib. Kondang, ya kondangan. Kowe kondangan ora? Ora. Tapi bener Black, Ora disuruh. Black, bener karena yang kondangan kena pemborosan. Bon, matur nuwun. Penyuwun lagon iki wonten Apa wis? kodang kuning. Ya wis. Tapi nggak boleh berdiri ya. Nggak boleh berdiri. Ya ada di bawahnya orang. Enggak usah bawain waktu ini jam loro ke. Nggih, ingkang nyuwun Bapak Adi Wijaya niki saking ketuanipun Suruling Mas Badung. Niki Mas Bima niki wonten anu nggih sakedhik Apa? saking Pak Adi Wijaya. Lan kebutuhan nggih kagem kase Chandra Wirawan. Nggih, monggo dipun tampi niki. Apa? Panjenengan. Ha. Gue nyong kerungu ra. Wong ada krungu nyong be melu krungu. Gue jero pangestu besok malam minggu anaknya nggak pentas nanti Wijaya nanti ya. Oh nggih. Malam minggu nonton nyong, tukang streaming. Nggih mugi-mugi dadosaken keberkahan. Niki wonten Mbak anu Deska. Ya. Ngatur Ya, berarti wonten podang. Kodang kuning. Cukup sama duduk aja ya Dek Deska. Deska wis nembang amat mau. Oh wis. Ya wis sama-sama lah. Kodang kuning yo, sama-sama. Maka oke.